Ayo dong diilenno kaya gak didelok.
tiandalan yono ayang ingsun Bambang paesan keliring wayangku Jagawat dumati yono larapaning naga pepasean peracik tapeling jagat kumular yono drojoking sangga bawana kligan raceking wesi yono blencong ingsun kencana murti uruping blencong sang hyang surya yono kotak wayangku kayu cendhok ana sari tutup nur kayu jati kusuma kepyaken gelap pengampar sewu gamelanku lokonanta larase kana karuting ati gender panuntun ning laras yono kenang mangetake jagat pandut ing ati yono gongku setan pratangga dewa Ranggana kita dari saking kayangan suaranya manghanyut hanyuting jiwa yanangge sinigek ing gelar Data Pitana Sekaring Bak Wana langgeng tiyang angringgit perlu gelar carita gelar jaman Purbakala pundhita ingkang kangge wiwitaning kandha cinarita nyarasaken gelaring negari Dwarawati wah Eko Adidasa Purwa wah pengaraning wadah Eko maring sawiji adi linuwih dasa sapuluh Purwa wiwitaning kandha cinarita
Sapta Raja Sasrabah Wana Midra Sapta araning Pituraja araning Ratu Sasra Sewu Bah Wana Jagat Midra Midra sak jagat Pramudita njajao sewu negari kata titaing Jawata kasangga ing Pretiwi kaunggulan ing akasa kabeh apiting samudra laya kathah ingkang samya anggana laras nanging boten kadya gelaring negari Dwarawati candraning negari panjang kunjung pasir wukir loh benawi gemah Ripakarta tur Raharja panjang dawa capaning negara kunjung luhur kawibawane pasir samudra wukir gunung loh bumi rawa benawi bengawan iku arane pranyata negari ngongkorake tanah pagunungan ya ngiringake tanah pesabinan nengenaken benawi ngedhepno layaran tur mangku bandaran ageng ketingal jembar playuning negari gedhe katribawane murup obore ado tebane ana bebasan bumi rata tambak bang Hirnawa Siti Mlayu kenging dipun wastani ketingalipun saklangkung Raharja Gemah anyara saking tiyang lumampah dagang layar mboten para sudagar ageng senajan to kawula cilik ingkang kulak centak welija bebakulan dodolo godhong dodolo beting dodolo suket mubeng pasar tanpa bondo pisan padha seneng atine janji madhep percaya marang gesangi cukup den sandang kalian pangane datan ana ingkang nyandang kecingkrangan senajan to tiyang manca negari ingkang samya anggon bebara tingalipun jejel apipit abencukit tepung taritis papan jembar katinga rupak ananging andadosaken raharjaning negari kawula cilik ingkang samya narakisma panggarapaning bumi lumampah ing pertanian samya ngungkul pangolaing tetanen minggaing karang kitren ana kawula cilik nandura gedhang awa tetundunan nandura klapa awa jejanjangan ketingalipun tulus ingkang sarwa tinandur jinawi mirakang sarwa tinuku tingalipun asri kedayan saka tentreming negari lampahing brandal kampak kecumeling prampok bromo corah ora ana nyatane ngingon-ingoning kawula cilik karupiya satuk iwet bebek ayam datan ana ingkang kinandangan rupiya raja kaya kebo sapi kuda datan ana ingkang cinancangan wancinjing kagiring medal dateng papan pangonan mantra etan gendanu kilen wanci jam 1:30 gangsal sonten sekeng raja kaya kagiring mulih marang kandhangipun piyambak-piyambak ketingalipun pating slendhang suarane para nayakaning praja dalah sak panekaring para mantri-mantri bupati samya bekti
dhateng kuwajibane sumungkem ring negarane nganti njunjung keluraning Sang Sri Naranata Siti genti bolu-bolu rambataning tiyang ringgit jantura candraning negari dipun jantur sedinten pramila rampunga dipun gelar sedalu mila klampawana candraning kadya sekar gadung nang tengahing lorong yang sinandung kembangnya tansaya dangu tansaya ketingalipun hangaranoi cekap candraning negara wenang den caryosaken jejuluking Sang Nata Tambuh kang muninga Praceka Suradanawa prambataning kayu palwaka resmining widodari endang-endahing piyewadon gelap ingkang sampun mastani inggih panjenenganipun Sang Prabu Sinalendra Bathara Krisna ya Sang Padmanaba Alimurti Danardana Danardaya maling pulang asmara sejarahe dasar titising Bathara Wisnu ngejawantah kadunungan kulit ireng cemani winastan ireng mulus piyambakipun pinarak wonten ing kursi gading Linemekan kasur babut prangodani kabeh tejo kawang kuku kesamping mbok mban para cantik tur gandhek madhep dampar kencana ngabyor buaya tejane Sang Nata pindha ndaru jejagongan ingkang marak mungguing ngarsa inggih menika warangka negari Dwarawati Sang Rekyana Patih Udawa sendekuan miklusna tumpang ngapurancang tumanglunging jangga kaya konjem-konjema ing buntala wandane datang kantun inggih menika Polisi Wana Wiruci Raden Harya Setyaki Resni Wirasinga Mulang Jaya datang kantun inggih wonten sawingingipun Sang Prabu Sinalendra Bathara Krisna inggih menika ingkang putra Raden Jayasamba inggih Raden Wisnu Barata pepek andhersawaning para wadyabala datanana ingkang kacicir babar pisan lirta dening kadya peksi jaya lana peksi manuk jaya menang lelana alap-alap bisawaning para wadyabala kaya manuk kasamber alap-alap titiwan kini Sang Nata arsa imbal pangandika dumateng warangka negari Dwarawati nanging dereng kawiya sing lesan Sang Mapalon hangandika tetep diteming yasing Sang Nata
Cariyos pambukaning carita pamor binarunging risang pratangga miwaswaraning prarang gono kanthi isining bawana minangka ngasing driya kinarya mangayu bagya maring para pamriksa sadaya yang susma mangadil nuwih muga angayamana marang jiwaning sun enak anggoning sun lenggah pinangkil madyaning Siti Bentar Bang Binaturata negara Dwarawati kene kang wis marak ngabyantara ning ngarsaning sun ora sisih panduluning sun Artyana Pati Udawa para gage matur kang prasaja enak panjenenganing ingsun ninglingna karna nganglungake jangga ora laiya Kakang Pati Udawa kawula nuning sinuwun selagi dereng rumentas dawa duka ingkang rumentah ingkang abdi ngaturaken sembah sumungkeming pangabakti mawantu-wantu mugi kunjuk wonten ing sandha pepada paduka kawula sinuwun ya wis tak tampa anggonira ngaturake sembah sumungkeming pangabakti marang panjenengan ingsun ora liwat puja pangestu ingsun bae tampanana Udawa kawula nuring nggih sampun kula tampi
Kula cadhong asta kula kalih kula cencang sapucahing ritma sumampir pundak rumesep wonten sanubari kula mugi ndadosaken jimat kula slami agesang kawula. Sinun. Oh, atalah. Syukur yen kaya mengkono Udawa. Ing dina kalungguhan iki ora ana kang tak wenangake niti pirsa gelar kananing negara Dwarawati. Kejaba amung jeneng para Kakang Pati Udawa. Kaya ngapa nggon para ngayahi kewajiban iki dina mranata-nata rakiting raja tumuli matura. Blaka Suta blakotang terus terang ora usah nganggo tedheng aling-aling. Yen ananing becik aturna becik, yen ananing ala aturna ala. Udawa. Kawula nuning sinuwun. Anggen kula ngayahi jejiban kliling kananing negari wiwit etan kilen kidul ler tepung gelang boten wonten alangan satunggil punapa-punapa. Kalih sing sami kala senajan ta wonten ing karang pradesan miwah pagunungan inggih kados mekaten. Boten wonten para warga ingkang kuciwa, boten wonten para warga ingkang bangkang sowan pundram sinuwun. Oh, atalah jagat dewa Bathara jagat wasisaning Bathara kang linangkung merem munggo ing rasaning ingsun bareng midhangetake atur para kang kaya mangkono nanging apa kena tak percaya apa kang dadi atur para Kakang Pati Udawa. Duh sinuwun yen tori paduka menika boten percados menggah menapa ingkang dados aturipun ingkang abdipun Udawa. Yen wonten kalodhangan kula aturi niti pirsa gelar kananing negari ngerakit rata sumawi kula dherekaken. Yen to boten cecek menapa ingkang dados aturipun ingkang abdi pidana menapa ingkang badhe kula tampi kula boten badhe selak senajan kapejana kula boten badhe suwala sinuwun. Atalah jagat dewa Bathara jagat wasisaning Bathara kang linangkung Udawa. Kula wonten dawuh sliramu iku kladuk atur kejeron panampa ana paribasan sak galak-galake Sardula Sayekti ora kalu mangan gogore dhewe. Senajan to luput apa kang dadi atur para panjenengan ingsun ora bakal paring pidana marang jeneng para Kakang Pati Udawa awit apa gedhe labul-labuanmu tumrap negara Dwarawati. Iya. Kaya-kaya panjenengan ingsun wis percaya apa kang dadi atur para mula kepenakna. Ya payogakno anggon para marak swana ning ngarsane ingsun kene, Udawa. Ludinggih sinuwun. Boten kirang prayoga anggenipun ingkang abdi marak swana wonten ing ngarsa jengandika sinuwun. Syukur yen kaya mangkono. Kadangipun Kakang Yayi Harya Setyaki Wresni Wiraya Singa Mulang Jaya. Apa padha becik sawanira tumuli matura kadangipun Kakang Setyaki. Kawula nuning sinuwun. Angsal pangestu paduka boten wonten alangan satunggil punapa-punapa amung pangabakti kula mugi unjuk sinuwun. Ya tak tampa anggonira ngaturake sembah sumungkeming pangabakti marang panjenengan ingsun ora liwat puja pangestu ingsun bae tampanana. Kawula nuning sampun kula lampi dadosaken jimat kula. Syukur yen kaya mangkono prayogakno anggon para marak sowan. Yer atmajaning ingsun anak anung anindita bocah mursid bocah nyendara kang bisa mikul dhuwur menjem jero asmane wong tuwa anakku ngger Jaya Samba ya Wisnu Barata. Apa padha becik sawanira tumuli matura ning ngarsanipun Rama kene ngger anakku Samba. Kawula nuning nggih Kanjeng Rama. Angsal pangestu paduka mboten wonten alangan satunggil punapa-punapa amung sembah sumungkeming pangabakti kula mugi konjuk Kanjeng Rama. Iya tak tampa nggih. Anggonira ngaturake sembah sumungkeming pangabakti marang pun Rama
ora liwat puja pangestunipun Rama Baitampanana nggih Samba. Kawula nuwun inggih Rama, sampun kula tampi, kula cadhong asta kula kekalih kula pundi nggo jimat andayaning kasantosan Kanjeng Rama Dewaji. Syukur yen kaya mangkono kepenak anggon para marak sowan. Bali marang Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa jeneng para ado tak awi cedhak ndak raketake marak mangayana ning ngarsaning ingsun kene apa wis mangerteni seja lan wigatine Udawa. Kawula nuwun inggih sinuwun kagyat raosing manipun ingkang abdi nampi tinimbalan saking jengandika ingkang sinuhun jalaran ing dinten kalenggan samangke boten titiwancinipun pasiniwakan nanging yen kula duru saking Solaba Paduka menika benten kaliyan padatan ingkang sampun kelambahan surya polatan paduka kados surya kelingan mega umpami rembulan kali puting mendung dusyun wonten menapa ingkang dipun penggalih mbok inggih kenging kalilan kawedhar kersa mbabaraken menapa ingkang dados ruwet penggalian paduka kawula nun sinuwun yana sumedhop pandhaming tiyas Sang Prabu kadya kaliyane rahan kesaputing barat samirana mangawur wasing tias pindha kilat mulating sireping tahana mulat sang Prabu alon hengandi ika pet menahan minantiya pet arane wong meneng menahan minantiya binagasan sakjroning Waradaya dupi Sang Prabu Sinalendra Bathara Krisna midhangetaken aturipun ingkang abdipun Udawa lir kadya sungging Purbengkara lumagi nyerat busek aksarane kabur dlancangi putung pening geblak dampare batosipun Sang Prabu sumedhot ngarantos penjiwating ati sami kemawon lir sinuduk sara denta sinuduk sampun mastani sara gunting denta tatu raosing Sang Prabu kaya kejaja gunting tatu kalih boten sepinten larane selangkung-langkung anggenipun grandes rinujit jroning penggalih boten wonten ingkang kapenggalih amung menggalihaken inggih menika ingkang arahipun Dewi Bharatajaya inggih Sang Dewi Wara Sembadra ing dinten kalenggan samangke piyambakipun Sang Dewi Bharatajaya sampun kancik dewasa titiwancinipun badhe nglampahi sambut suwitaning akrama mendel Sang Prabu Sri Bathara Krisna kagyat Retyana Pati Udawa matur ring ngarsa mangke rumiyin duh sinuwun dupi jengandika midhangetaken aturipun ingkang abdipun Udawa paduka kok tansah kendelan kewala boten kersa paring dawuh duh sinuwun menapa ta ingkang dados darunaning penggalih paduka enggal kababaraken sinuwun oh matalah
Landhep panggraitanira mangerteni beda-bedaning pasuryaning sun iki dina. Ngene utawa ing dina kalungguhan samangku pancen ana kang tak panggalih. Ora ana liya sing tak penggalih amung kadang ingsun Yayi Dewi Baratajaya. Kenging menapa kalian Dewi Baratajaya sinuwun? Ing dina kalungguhan iki kadangku Dewi Baratajaya wis ndungkap akhir dewasa. Titi wancine bakal nglakoni palakrama. Nanging duk nalika semana Dewi Baratajaya iku wis kapacangake kelawan panengah Pandhawa Raden Taranggana. Nanging durung ana teges gawe ana ing negara Dwarawati kene mula yaiku sing ndadekake sungkawaning ana ing sajeroning tiyas ingsun. Tak ibaratake Dewi Baratajaya umpama kembang unu wis lagi mekar-mekare. Tan wurungake kembang kang bakal ngisep sarining kembang iku mau. Akeh para penglamar yaiku saka manca negara. Ratu saka manca negara ngayunake kadangku Dewi Baratajaya. Tak ibaratake negara Dwarawati iki banjir layang jeblok mangsi. Akeh banget para penglamar sing ndak balekake mula kuwatir ana sajeroning atine ingsun. Mengko yen ana salah sawijining penglamar sing ora nrimakake lamarane ndak tolak bakal ngluruk ana ing negara Dwarawati utawa dereng tetak anggenipun wawan sabda imbal wancana dereng dibaring kumbulan ibarat yang muncang dereng abrit ngidu dereng tumiba ing paidon kencana kesarumya gumuruh ing para wadya bala cingake wong cilik gegere wong njaba semekaran i wong kanca coba sira sumyak wong kanca wong kanca ana caraka wong kanca ana daya wong kanca ana duta wong kanca miyak miyak dodot rantanan pundak ngitek lampit wot-wotan pupu mendek pring sedapur kaya bedaya kabotan gelung soaning patih saking negari lapak samar yana lumyating saliran amit Amit pasar alpat abid
inggih miyak ing sagunging para wadyabala wonten ing jawinipun pasinuakan awit ora kanthi kenyono-nyono wonten soalira inggih menika sang patih Cengkaling Mega patih saking negari Lapak Samar dutanipun Sang Prabu Dananjaya Gagah Gumbirawa Odhek-wok Simbarajaja marak wonten ing ngarsaning Sang Nata yen Candra Sang Patih Cengkaling Mega patih ingkang tedhak Braham tansah ngegung-ngegungaken watak angkara murka ngatos minggah marak wonten ing ngarsaning Sang Prabu Sinalendra Bathara Krisna ampun damel kalepatan kagyat panjenenganipun Sang Prabu Sinalendra Bathara Krisna nampi soalira inggih menika Sang Patih Cengkaling Mega jalaran dereng nate tetepungan enggal mangertosi wonten ing kalenggan samangke mangkono ta pangudas maraning Sang Prabu Sinalendra Bathara Krisna nanging dereng kaliya sing lesan dhisik durung rampung anggening ingsun wawan sabda imbal wancana kelawan warangka negara Dwarawati miyak ing sagunging para wadyabala ana salah sawijining buta kang marak suwanane ngarsaning ingsun kene pisanak margake matura sapa kang dadi aranmu lan saka ngendi pinangkamu pisanak kawula nuwun nuring nggih sinuwun
Saderengipun ingkang abdi matur ingkang abdi ngaturaken sembah sumungkeming pangabakti mugi unjuk wonten ing sandhap padha paduka sinuwun. Ya wis tak tampa anggonira ngaturake sembah sumungkeming pangabakti marang panjenengan ingsun. Ora liwat puja pangestu ingsun bae tampanana. Kawula nuwun inggih sampun kula tampi. Kula cadhong asta kula kekalih kula cencang pucaking ritma sumampir pundak ndadosaken jimat kula slami nyagesang sinuwun. Wah, tala iya. Syukur yen kaya mangkono. Mara gage ngaku sapa kang dadi aranmu lan saka ngendi pinangkamu kisana? Lho dewe sinuwun. Saderengipun kula menika matur ingkang kathah, kula menika badhe pitaken dumateng jengandika ingkang sinuwun. Menapa leres wonten ing ngarsa kula menika paduka Nalendra ing negari Dwarawati? Inggih menika Sang Prabu Sri Nalendra Bathara Krisna sinuwun. Pancen bener apa kang dadi kandhamu? Panjenengan ingsun minangka pakutaning praja ing negara Dwarawati jejuluk Sang Prabu Sri Nalendra Bathara Krisna. Ilah dalah. Mangku dhisik kok guyu kaya mangkono iku. Apa ana kang luput apa kang dadi atur panjenengan ingsun? Mboten wonten ingkang lepat. Menika sampun dados watak wantun kula ngujeng kados mekaten awit bingah raosing manah kula tebih saking negari kula tumuju dhateng negari Dwarawati. Kula menika mboten kesasar babar pindah. Kula menika mboten mangertosi papan pernahipun negari Dwarawati amung ngenut inggih menika krenteking ati jumangkaing suku kula mboten kecasar babar pisan sinuwun. Ya syukur yen kaya mangkono. Mara gage ngaku sapa kang dadi aranmu lan saka ngendi pinangamu? Kula menika wingking saking negari Lapak Samar. Kula menika dutanipun inggih Sang Prabu Danarjaya. Kula menika Sang Patih Cengkalmega sinuwun. Patih Cengkalmega? Saking negari Lapak Samar. Ana wigati apa jeneng Porada saka negara Lapak Samar? Prapteng ana ing negara Dwarawati kene. Wigatine apa? Kula menika kautus kelawan ratu Gusti kula. Inggih menika Sang Prabu Dananjaya. Kinen embun-embun ajejawas wonten beblok anglamar. Ratu Gusti kula menika gandrung kapirangu kaliyan inggih menika rayi paduka Dewi Baratajaya. Mila badhe kapundhut garwa Prameswari. Dusun. Tos pundi? Lamaraning Ratu Gusti kula menika dipun tampi menapa dipun tolak? Panjenengan kedah paring dawuh, Sidun. Yana sumedhok pandhaming tiasing Sang Nata. Kadya klayaning ron. Kasaputing barat samirana. Mengawura awur wasing tias pindha Sang Nata alon ngandika adalah dadi ratu gustimu bakal ngayunake kadangku Yayi Dewi Bratajaya. Kadosa pundi dipun tampi menapa dipun tolak? Yen dipun tampi ampun kok watos yen to Dewi Bratajaya menika badhe gesang wonten ing juranging kasangsaran menika mboten badhe. Awit menapa ratu Gusti kula menika dados ratu negaranipun sugih bondo sugih donya. Yen to katampi lamaran ratu Gusti kula badhe kula sok Mas Picis Raja Brana panjenengan nyuwun pinten kapal, pinten trek,
badhe kula sagahe sinuwun. Mangko dhisik ngene ya Pati, Pati Cengkaling Mega. Kok panjenengan ingsun nolak apa kang dadi kekarepaning ratu Gustimu ngono ora? Kok pawitanku bondo donya ngono ora? Nanging ngene ya Pati, sing bakal ngakoni palakrama ora ana liya yaiku kejaba adikku Dewi Baratajaya. Mula panjenengan ingsun bakal taren luwih dhisik kelawan kadangku Dewi Baratajaya. Kados mekaten. Iya. Mula iki dina tunggun ana ing alun-alun negara Dwarawati. Ora nganti ling sire srengenge bakal tak wenehi keputusan panjenengan ingsun tak rembugan kelawan kadangku Dewi Baratajaya luwih dhisik. Latale nggih. Yen kados mekaten kula nyuwun pamit. Nyuwun tambahing pangestu kula tenggo wonten ing madyaning alun-alun negari Dwarawati sinuwun. Dereng sawetawis dang wanginipun Sang Patih Cengkal Mega medal wonten ing jawinipun pasiniwakan dumrajok tanpa larapan wonten sawanira inggih menika Sang Raden Gatotkaca. Kula ingkang sowan anggoning Patih Cengkaling Mega metu ning jabaning pasiniwakan dumrajok tanpa larapan. Ora panggling iki anak keponakanku Gatotkaca. Kaki Gatotkaca apa padha becik sawanira tuwuli matura ngger Gatotkaca. Kawula nuwun. Nuning nggih Kanjeng Wa. Angsal pangestu paduka mboten wonten alangan satunggil punapa-punapa amung sembah sumungkeming pangabakti ingkang putra kunjuk. Ya wis tak tampa ngger Gatotkaca anggonira ngaturake sembah sumungkeming pangabakti marang Punwa ora liwat puja pangestunipun wa bae tampanana ngger kaki Gatotkaca. Kawula nuning sampun kula tampi kula cadhong asta kula kalin dadosaken jimat kula. Janur gunung gebyaking segara kidul dening anak keponanku Gatotkaca prapta ning negara Dwarawati sawana ning ngarsaning ingsun kene wigatine apa ngger Gatotkaca? Duwa kula menika kautus kaliyan Wa Prabu Puntadewa marak sowan wonten ing ngarsa jengandika ing dinten kalenggan samangke kula menika badhe teges damel inggih menika kapan ngarakipun ponang pinanganten Paman Taranggana kaliyan Dewi Baratajaya. Adalah dadi sliramu kautus kelawan Yayi Prabu Puntadewa kinen teges gawe kapan ngaraking pinanganten yaiku adikku Dewi Baratajaya atuk kelawan
panengah Pandhawa Raden Taranggana. Waduh, Ngger. Ya iki sing tak anti-anti, ya iki sing tak antu-antu. Nanging ngene ya, Ngger Gatotkaca. Kula wonten dawuh. Iki dina sadurunge panjenengan ingsun paring keputusan kelawan sliramu, Ngger Gatotkaca. Ngertenono sadurunge sliramu prapta ning ngarsaning ingsun kene iki mau ana salah sawijining penglamar saka negara Lapak Samar kang aran Patih Cengkaling Mega. Ing kono ngayunake kadangku Yayi Dewi Bharatajaya nanging durung tak wenehi keputusan. Tak tolako tan wurunga bakal ndadekake rusaking negara Dwarawati ora bakal nrimakake, Ngger. Mula sadurunge panjenengan ingsun mengko menehi keputusan kapan ngaraking pinanganten luwih becik undurna luwih dhisik balekna Patih Cengkaling Mega. Saiki ana ing madyaning alun-alun nanging, Ngger Gatotkaca, kula wonten dawuh. Elingna sarana becik luwih dhisik yen ora kena mbok elingake Purbawasesa tak pasrahke marang sliramu nanging welingipun wa aja nganti ndadekake paten pinaten ya, Ngger. Lho nggih yen kados mekaten nampi dawuh Jengandika ingkang sinuwun wa yen kados mekaten ingkang putra nyuwun pamit tumuju dhateng alun-alun negari Dwarawati. Ya yen kaya mangkung sing ati-ati, Ngger, anakku Gatotkaca. Sawetara suwe anggonku ngrumpaka kananing Yayi Dewi Bharatajaya. Malah iki mau ana salah sawijining penglamar saka negara Lapak Samar. Banjur ana sowaning yaiku anak keponakanku Gatotkaca kang bakal teges dina. Yaiku sing tak anti-anti, yaiku sing tak antu-antu. Udawa kula wonten dawuh sinuwun. Iki dina sliramu tak aturi kelawan yaiku kadangku Yayi Harya Setyaki metu ana ing njaba. Awat-awatana yaiku keponakanku Gatotkaca aja nganti ndadekake paten pinaten. Udawa lho inggih ngestaken dawuh paduka ingkang sinuwun. Uga sliramu kaya mangkono, Ngger Samba. Kawula nuwun inggih Kanjeng Rama, kula wonten dawuh Rama. Sliramu uga metu njaba. Sliramu iku anak ratu, aja bondo tangan kanggo tepa tuladha wong sak negara Jaya Samba. Nuwun inggih Rama ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama Dewaji. Udawa kula wonten dawuh sinuwun. Iki dina wis kaya ora ana dawuh maneh. Sliramu menang yaiku mbubarake pasiniwakan ana ing negara Dwarawati. Panjenengan ingsun arsa kondur kedaton tur kedatulaya meminta marang ngarsaning Gusti kang ngakarya jagat Kakang Pati Udawa. Paripurna
sabda pangandikaning Sang Nata kaya inggih badhe ngendika malih sigra tumapan ana mboten. Sang Nata rasa jengkar saking kursi palenggan tumuju wonten ing sanggar Pamujabrata. Kawis tinggal saking Mandrawa kaya rancakan anggeni raja mangkah.